الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa 'ada 'alaina wa auladina wa dzurriyyatina wa man ma'ana min barakati fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kila falima jaza al hukmu ya. Gih. Fa in kila mongko lamun den takokake. Den aturake den takokake. Falima mongko krana apa? Jaza wenang atau oleh. Apa al hukmu ngukumi fil ibtidai ing dalem kawitane ngamal. Wa wajib lan wajib apa at-tafwidu masrahake wal istisna'u lan apa istisna iku kersane Allah apa wi itmamahu. Bener kowe ta terus ya. Fi ana fine to ya, balik kok. Nguri. Fi itmamihi ing dalem nyempurnaake fil itmami ing dalem nyempurnaake amal. Lek ditakoni. Nyampo lek ngawiti amal. Ngawiti ngelakoni amal niku kok oleh memastikan ngelakoni. Dan wajib masrahne maring kersane Gusti Allah nalikane bagi ngatamne. Dalam arti lagi mulai ini awak mulai aku arep ngamal. Ki hubungane karo tulul amal. Tulul amal iki kan duwe angen-angen nggih, ji arep urip nang waktu yang akan datang. Engko ji urip iki kan termasuk tulul amal. Lha iki kok oleh aku arep ngamal. Nglakoni ngamal. Dadi begitu permulaan aku arep ngamal. Padahal kan lagi permulaan. Seolah-olah kan dia duwe harapan utawa duwe angen-angen arep urip suwi. Tetapi masalah kingko iso sempurna iso bar utawa ora niki wajib dipasrahne maring Gusti Allah, wajib digantungne karo kersane Allah. Iki aku wis tau mbutek niki. Lah niku ya lagi iki lho. Tak. Kulan dengane kan KO iki ya. KO iki kan sak dina apa ya? Dina Senin malam. Malam Selasa. Senin malam Selasa, Senin. Kula niku dina Jumat nek gak dina anu di jamaah sing ngaji. Pripun iki ngajine dimulai kapan? Aku kuwi den ja. Pun kula manut kapan kula siap. Ada tak insya Allah kapan pun insya Allah saya siap. Oke, jeng sini nanti mulai gih, insya Allah ya. Delalah Senin ini mulai awan awakku rasanya rapena. Sekarang ngasar kok saya rapena, terus akhirnya tak batal. Ini mungkin kalau dari sakit mulai. Tak angen-angen. Kok mana kok ngepasi pas dino iki. Nang apa krana aku gak tahu biasanya aku jawab nang nggih insyaallah nek langsung nggih kula jawab insyaallah kapan pun siap kayak enek bisa memastikan.
Karena besok wayar budal bareng asar awal loro kabeh akhir tak batal. Jadi untuk masalah kengko iso sempurna kudu tetep dipasrahne maring Gusti Allah, iso bar utawa ora tetep kudu dipasrah, pasrahne dan tergantung kersane Gusti Gusti Allah. Lek arep mulai oleh ae mawon. Aku arep mulai iki. Mulai. Nyampo kok arep mulai ya oleh awake dhewe iki memastikan kaya-kaya iso nglakoni. Tetapi lek masalah akhire kudu wajib dipasrahne maring Gusti insyaallah karo kersane Gusti Allah. Siapa ngene? Yukalu den ucapake. Lek kawitan kok oleh lek akhire kok gak oleh. Kalu den ucapake lahu maring wong sing takon. Takone basa arabe qail. Li faqdil khatari krana sepine utawa ora anane kuwatir. Fil ibtidai ing dalem kawitane. It huwa krana utawi amal. Fil hali ibtidai ing dalem tingkah kawitane. Iku laisa ora ana apa amal iku bisaiin kelawan suwiji-wiji mutarohin kang dendendi. Angka dendendi ku ditunda-tunda kongko. Angka sanging sira. Wali subutil khotori lan krono tetepi kekuatiran fil itmami ing dalem sempurnani. Sempurnani masa iso bar ora. It huwa krono utawi itman iku yako utumi bo opo itman fil wakti mutarohin ing dalem waktu engko-engko. Nyampol arep mulai kok oleh awake dhewe yo aku arep tak mulai. Kok oleh mengucapkan ngono kaya-kaya ji arekku urip kaya berhasil sebab pekerjaan niki lek lagi dimulai, lagi permulaan. Niku niat niku kan dimulai ketika melakukan pekerjaan. Dadi niat arek nglakoni pekerjaan berarti pas pekerjaane mbok lakoni. Kuwi jenenge niat. Lek urung kan jenenge lagi menyengok mengojo. Dadi lagi nglakoni kerjaan iki kok oleh. Muni aku arek lakoni, aku pekerjaan iki tak lakoni. Ada lagi ndase tok, sengguri urung. Ndase tok niki oleh. Kaya-kaya iso memastikan iki aku nglakoni. Sebab nalika kuwi pekerjaan iku tidak akan mbok tunda. Kan jelas wis mbok mulai. Masalah kengko iso katam ora kok ngaji niki ya. Kengko nganti tutuk oleh sak lempir apa ora, masalahan ora iku tetep kudu dipasaran insyaallah. Sebab oleh ngantek sak lempir karo ora kengko ya. Masalah oleh sak rai apa ora iku kan masih dalam waktu nanti. Lah waktu nanti niku awake dhewe rong karuan teko kono. Pas wayahe ngaji malaikate te. Kadung dicabut kleru. Arep dibalekne wis ora kenek wis kadung ucul. Ya, iki. Paham ya? Kadang yo terlalu rumit no rasa terangne jare wocot. Intinya pokoknya masalah cinko sengurung dilakoni iku tetep kudu dipasrah nih maring Gusti Allah, dipasrah nih maring kersane Allah. Wah ini kaya iso wis to beres engko mesti oleh sak rempin kok. Urung karuan ditenono. Kabeh tergantung kersane Allah. Insyaallah siap kapanpun dilalah waya budal kering. Mulai tak angen-angen masyaallah. Oh iya, saya mulanya insya Allah ini gak kena gitu lanan. Iya, narik gak? Mesti no. Mas, jemput di sini ini siap. Mulanya gak boleh, insya Allah siap. Saya ini ditambahi gak boleh siap. Hai. Nah ini saya ngejar pelanggan ubah syar'i tenan gitu. Ya orang justru syar'i ini malah pelanggannya malah seneng. Wah, jelas gak macem-macem.
Mana apa begitu teko seret sarungan. Wah. Jalan mantul. Bismillahirrahmanirrahim. Mesti lek sarungan seret mesti tekoke pertama piye? Ji, kumari to lek sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Fa fihi mongko iku tetep ing dalem itman. Ya, tapi nek masalah kesempurnaane kudu pasrah karo Gusti Allah. Sebab fa fihi mongko iku tetep ing dalem itman. Al-khotoroni utawi ana kekhawatiran loro. Khotorul wusuli rupane kekhawatiran tumeka. La tadri. Kang ora weruh sapa sira, hal tasilu ana ta tumeka sapa sira ila zalika maring mengkono-mengkono itman. Yang pertama, kowe iso memastikan kesempurnaan apa sampai selesai kan gak oleh dipastikan. Sebab pertama kekhawatiran awake dhewe rung karuan iso teko sampe bar. Amlau to ora. Wa khatarul fasad lan kekhawatiran rusak. La tadri kang ora weruh sapa sira hal fi dzalika. Ana kok iku tetep ing dalem itman salahun utawi kebagusan. Amla utawa ora. Sing kedua kekhawatiran ya iso mungkin le sak rai tapi ora genah. Rusak. Bagaimana tak garap gue dadi iya dadi ini tapi dadi rusak beres tapi ya beres rusak tenang paham ya? Jadi kan untuk memastikan selesai atau memastikan jadi apa yang mau garap itu masih ada kekhawatiran. Yang pertama kekhawatiran pancen yora dadi tenang. Yang kedua ya dadi tapi dadi ini dadi rusak gak sesuai karo rencana mulanya gak boleh memastikan. Bojomu ayu, ya mesti tuh ndak kene. Ada kan dongganan, kok gak oleh mbok pastikan. Masih ada kedua kekhawatiran. Yang pertama rong karuan oleh bojo. Yang kedua ya kemungkinan oleh bojo tapi rong karuan ayu. Mana Mbak yo? Oh nggih, nggih. Tetap kudu insya Allah dipasrah nih insya Allah terus ditambahi insya Allah biar sesuk iso ngaji gak insya Allah tapi kan tetap dipasrah nih insya Allah nih ya nah, Allah ngerasa fa'idhan mongko nalikane fa'fihi khotoroni dalam iso nyelesek ini pekerjaan itu anak kedua kekhawatiran wajabah mongko wajib apa al istisna'u ya, masrah hake maring Allah ini khotoril wusul krono kekhawatiran tumeka ini masih selesai watafwidu lan masrah hake li khotoril fasad krono kekhawatiran rusak faidha hasolat mongko nalikane wis hasil apa al-iradatu kekarepan ala hadhi suruti ngatasi ikilah biro-biro syarat takunu mongkono apa iradah iki na'idin nalikani mengkini-mengkini khasolat iku niatan ara niat mahmudatan kang terpuji makhrajatan atau mukhrajatan atau makhrajatan kang dentoake an haddil amali saking batese tulul amal wa afatihi lan bahayane tulul amal. Fata'amal mongko angen-angen sapa sira. Dadi lek modele kaya ngene iki jenenge niat sing sae. Nggih. Pertama nglakoni mantep. Tapi nalika masalah iso sempurna utawa ora, tetep pasrahne Gusti Allah, tetep bergantung kersane Gusti Allah iki jenenge niat sing api. Bismillahirrahmanirrahim akbar ngaji. Ini kan niat tapi ya, bismillah ini kan berarti ngaji ini kan harus dilakukan tapi untuk masalah ini kok bisa baru atau ora. Moga-moga kalau bisa Allah dikersani bisa sampai melok sesuatu tutup bisa ngantek ke kata nah ini jenisnya niat sengati gue berharap bisa sampai teko kata tapi tetap bawa pasrah nih karena kesan bisa Allah ini gak jenisnya gak tulul amal jenisnya niat sengati
meskipun kita kan podo duwe angen-angen ji iso urip suwi, tapi kan enek kata-katane insya insyaallah. Tak pasrah nek Gusti Allah, Allah ngresakne muga-muga aku iso malah ngantek ka tam. Ono. Paham iki ya? Ya iki bukan termasuk dulul amal. Iki jenenge niat jenah. Bismillahirrahmanirrahim nyambut gawe kena nggih sangu rapi. Iya. Nek Allah ngresak, ngresakne. Di batin mawon rasa mbok omong, di batin mawon. Dadi niatmu nyambut gawe iki diarani niat jenah. Meskipun mungkin hasilnya kan tetap buat pasaran Gusti Allah. Mbuh kangge sangu rapi, mbuh payu rapi tenan kan ya kan. Lek sangu kok suwi men kan. Angel. Wa lam warwa sapa sira. Anna hisna qasril amal. Sak temene bentengi cendeki angen-angen. Seng bentengi we ben gak tulul amal gak doa angen-angenmu iku zikrul mauti kelingan mati. Wahisna hisni lan sak temene kang bentengi qasrul amal iku zikru faj'atil mauti eling ngagete mati wa ahdihi lan ngalape maut ala ghirratin ing ngatasé tingkah lali wa ghaflatin tegese lali wa wautai abdun lailis ganti man to abdun ya katmu ya lakune iku fi hururin tetep ing dalem kebujuk wa futurin lan kendu fahtafid mongko ngrekso sapa sira bihadzil jumlati klan ikilah jumlah wa hasil halan ngasilno sapa sira ing hadil jumlah muwaffiqon kalih kang den nyot muwaffaqon kalih kang den tulungi fa innal hajata krana sak temene butuh iku mas satun ngenan ilaiha maring hadil hisra wadak lan ninggalo siro angka saking awak dhewe siro ninggalo atas apa iki atas atayi tayi al wakti ing niyak-niyakake wektu fikili ing dalem para padu wal qalilan jari ini podo poro padu wa mulahatir rijalilan melawani biro-biro wong lanak wallahu ta'ala Gusti Allah iku al muwaffiqu dakan paring pitulung bifadli kelawan kanugrahane Allah ya. Dadi awakmu ben gak rumangsa ci urip suwi ya. Kudu akeh-akeh kelingan mati sing luweh kudu mbok eling-eling neh ben luweh oleh muga bayangne arep urip suwe kelingono mati sing ngaget-ngaget. Ngaget-ngaget mati tanpa nek peringatan. Peringatan lalek mati kan tuwek dhisik utawa lara dhisik kan termasuk peringatan. Ya awake wis kemeng-kemeng wis kekuatane sudah yen peringatan. Enak diperingatne dhisik apa langsung persen. Heh. Kawe andeke lek kowe lak diperingatne kok susah. Kersane Gusti Allah. Diperingatne kulit wis kerut, mbok kencengne maneh. Kan wis dielingne to ngono ya. Ya. Keringate rambutnya putih disemir maneh lho. Kan kudune kan penak lek dielingne dhisik. Ayo siap-siap yo arep budal yo kan dielingne. Untune opo? Untune opo ngudi tukokne untuk palsu. Ya saiki kan ngono ta, Kak? Wis tuwek-tuwek, cek senengane nggae lepis. Ketok enom. Feeling ne jajan iki, oh gak sadar, Mbah. Trending sebelum garing. Nah, wong saiki kan aneh-aneh. Iki ya.
Dadi oleh sing nom-nom yo akeh sing tanpa peringatan ngaget niku akeh. Nggih. Wingi niku guru kula nek kapan niku? Nggih. Taziah kapan nek? Kalau bu. Niku kan guru kula. Tapi aku ndelok pas lara gak iso malah taziah. Ya dulur ya guru ya marah aku. Nggih, adik Pak Fuad. Niku gak ya ya biyen-biyene tau lara ya, lara-larane tapi pas kuwi sehat. Awane poso ya cik nyambut gawe angkat-angkat ngono. Bar buka awake gak penak gregesi terus semaput bablas. Ngaget to iki. Wong-wong ya kaget, lha wis lara cuk urip to. Sing lara bojone malah. Sing bojone lara malah sing waras dhisik. Iya, kudu sing duwe mbok angen-angen iki. Dadi gak sah rumong sok besok rapi piye. Gak sah bayangne dhisik. Bayangno mati. Mati pasti rabi urung karo. Lha iya to. Tamparan keras. Kowe kok wis wani memastikan saya pasti laku nek. Umpamane wis saiki wis duwe sirisiran wis mbok senengi kono ya seneng, umpamane ya roh padha mbok senengi kowe ya seneng. Kaya-kaya wis karek nglamar, rung karuan kuwi judulmu. Ya, urung karuan. Ndalek pengen mbok karuane ndang saiki ae ndang dilamar. Kowe wani, urung wani ya, Pak. Ngaji niku alasane prei niku paling matuk niku rabi. Wis jelas kok. Kula kandha riyen badhe nikah. Lah tuwa mulih gum rabi mulih kan kadang iki eman-eman. Rabi nes gurune ikhlas. Alhamdulillah koyo akhire payu. Bismillahirrahmanirrahim. Am ya. Dadi kudu akeh-akeh kelingan mati. Nah, engko lek kelingan mati kan malih apa? Siap. Sangune apa? Yakin we lek akhirat enak ya? Yakin to? Nggih. Akhirat luwih apik karo donya apa apik donya? Luwih apik. Apik ya. Berarti barang sing luwih apik niku kudune goleke luwih tenang. Nah. Ketika akhirat karo donya menuntut pada waktu yang sama sembah dikene endi? Delok-delok. Nah, berarti kan gak cek kuwano ora. Gedul lan jawabku lan kowe temen. Lho ora, kowe yakin donya karo akhirat tapi endi? Akhirat. Iya, apik akhirat ya. Ketika akhirat karo donya iki menuntut pada waktu yang sama, endi sing dikene? Akhirat. Akhirat. Iki gak sah mbok delok-delok. Delok apane? Nggih. Kayak ndek iki sing tak sampeyan, kowe lek seneng donya, besok arep mati susah kowe. Sebab apa arek berpisah karo barang sing mbok seneng senengi. Tapi lek wis seneng akhirat arek mati malah seneng. Arek ketemu barang sing mbok seneng seneng. Pilih susah apa pilih seneng? Seneng. Seneng di? Seneng akhirat. Ya mati. Paham ya? Iya gitu. Tenan besok wong sing seneng donya niku mati ini mesti angel. Arek mati niku sing dipikir rono-rono ae. Iya iki bojoku cek enom e. Wis lara begitu lara niku wis wedi ki aku lek sampe mati piye bondoku sik nang kono ngene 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 wis sing duwe bondo akeh ya engko lek di tak tinggal mati sapa sing ngopeni bondoku kok sapa sing ngene bojoku ra ngono ya ta bingung gak mikirne sangune akeh oh lek wong wis seneng akhirat ya lah dunia ini gampang gimana rasa wis dunia wis tok gak usah buat temen-temen nih tak urep-urep mana sejelas sih urep-urep karena mesti ditanggung karena Gusti insya Allah rasa buat temen-temen nih nyambut gaya nyambut gawe nyambut gaya diperintah Gusti Allah tapi ojo temen-temen pokoknya gak bias wes alam ya tau lah masa isu ngatak beli golek duit bahagia ini kan nggone nang perasaan orang nggone nang mate. Dari duitmu akeh tapi lek uripmu ora tenang iku bagian ning ndi. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, enak to ya mulai tangi turu ngantek turu maneh sing diubol golek nduk nduk ya kadang ngesani ngono jilane ora oleh tenang.
Nyantai mawon ora usah. Wis enek sing ngurusi donya niku sing ngatur Gusti. Insyaallah. Kowe awakmu kudu diperintah ya nyambut gawe ya. Gobios wis. Ayo. Perintah salat, salat. Tak poso apa? Poso. Wis rasa mikir aku sok iki apa wis pokoke diperintah. Kawula niku kudu manut. Bismillahirrahmanirrahim. Dia ngilang. Wa ammal hasadu anapun utai hasud. Iku fawwa mengkau utai hasud. Iku irodati irodatu zawalini amillah. Ngarepake ilangi biro-biro nikmati Allah Ta'ala. An akhika sangking sedulur siro al muslimi kan Islam. Mimma saking perkara lahu kang tetep keduwe akhika muslim fihi kang iku tetep ing dalema solahun utawi kepatutan soleh. Soleh niku patut ya, patut niku cocok ya. Khair niku beda karo soleh. Khair niku maknane bagus. Khair niku bagus tapi sing hubungane karo kemanfaatan. Sing enek manfaate jenenge khair. Khair. Nek hasan bagus niku hubungane karo kedadian bentuk, ana ganteng, ayu iki bahasane hasan. Apa khalaqna insana fi ahsanil taqwim. Hubungan rupa to niki. Tapi wong bagus-bagus kan panggah balike nang asfala sabilin. Panggah elek ta. Terus tapi kecuali ilal ladzina amanu wa amilu sholihat. Sholihat niku sing patut. Lah kepatutan niku ya sesuai karo kondisine. Setiap orang niku kepatutane dhewe. Sifat. Kepatutan iki sesuai son kondisi anu cocok karo situasine, karo sapa wonge sing didepi. Ngono kuwi lho. Dah, kowe wae dadi santri, soleh santri patute piye ya manut kiyaine. Ya ngaji. Ya. Ndelek kowe momane pegawe ya kepatutane pegawe, soleh pegawe ya piye ya nyambut gawe sing apik, sing jujur manut karo bos. Aja manut karo kiyaine nek wae nyambut gawe. Wae nyambut gawe kiyaine jam sak menit sholat duha ya wiridan kowe terus wayahe nyambut gawe terus wiridan. Ya kowe jenenge gak soleh. Jenenge apik tapi ora so, ora soleh. Gak napa gak iso menempatkan sesuai kondisi karo situasi. Lan pancen sing apik soleh, sing mlebu swarga niku soleh-soleh. Air niku sik. Paham ora? Nggih. Jadi sing diarani hasud niku duwe keinginan nikmat sing Allah paringne ning gone wong liya niku ben ilang. Dhek gak seneng lek enek wong liya oleh nikmat. Meskipun dhek engko ilang-ilange nikmat saka wong kuwi, dhek jane yo gak ora tambah nikmate, dhek ora oleh apa-apa, tapi dhek gak seneng lek enek wong liya oleh nikmat, berharap gak oleh. Kuwi jenenge wong hasud. Mulane biasane wong sing dihasuti niku adalah wong sing duwe kelebihan utawa wong sing diparingi kenikmatan. Mulane enek dawuh kullu dinikmati basutun. Setiap wong sing dikai pak sing diparingi nikmat niku mesti enek sing ngiri. Mesti enek sing hasud. Nek kowe bakulan kok laris, mesti enek sing ngiri, enek sing hasud. Lah, nek wonge utek ngeres, kan mesti main dukun. Wong lek wis kadung utek ngeres kan pikirane mesti elek ngono nggih. Utawa kadang enek ya wong wedok niku lek rupane rada ayu kan ya irin. Lah biyen ireng saiki malah putih. Kuwi ragate akeh. Operasi. Enggak wis kadung ngono. Cara aku duwe ragat yo mesti luwih ayu aku. Paham iki ya? Fa'ilam turid mongko lamun ora ngarepake sapa sira
Zawalaha ing ilangi nikmat ni amillah mang anhu saking akhika walakin turidu tetapi ini ngarepake sapa sira linafsika maring awak dhewe sira ngarepake mislaha ing padane ni amillah fahuwa mongko utawi lam turid tapi turidu linafsika mislahawi iku diarani witotan ing kepengin beda hasud karo pengin. Nek pengin niku dhewe tidak mengharapkan nikmat sing ngene koncone wi ilang, tapi dhewe pengin oleh nikmat kaya ku kuwi. Eh bojoku kok bojoku. Koncoku oleh bojo ayu aku pengin ya oleh bojo kaya ngene. Iki jenenge ora hasud. Nih. Ndelok hasud ngene. Kok nanti pekat, kok pekatan, kok tak rapi lagi sini kak. Akhirnya buat dukun nih. Kan anak tau dukun sing so megat, dia tersekat. Ya itu tahu gitu. Ya. Itu antara nih kepingin karo hak. Nggak kepingin niku gak mengharapkan nikmati ilang. Tapi dia yo berharap oleh koyok. Nah hasud mengboh dia berharap ora tapi sing penting nikmati kono hilang. Penting kono gak oleh bojo ayu. Meskipun aku kok yo gum rapi gak apa-apa. Ya gak usah. Wal hadza nang ngatasi ikilah. Ikilah apa iki? Ikilah yit iki apa iki? Yit tota. Yuhmalu den arahake. Apa qauluhu dawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. La hasada ora ana kepengin iku maujud. Ya. Dadi hasad iki dimaknani kepengin. Sebab iki tidak mengharapkan ilange nikmat cuma dhek pengin ngono. Ora ana kepengin iku maujud illa fisnataini angin ing dalem perkara loro. Al khabaron nurun sapa sira ing khabar. Perkara loro iki apa kae? Wong sing ngalim ya sing ngamal karo ilmune utawa wong sing sugih sing sedekah. Dadi kuwi oleh dipingini ngono. Ketoke hadise terus sing ngono. Dadi hadis sing tulisane la hasada iki hasad dimaknani kepengin. Ai la ghibtata tegese ora ana kepengin iku maujud illa fi dzalika angin ing dalem mengkono-mengkono isnataini. Fa'abbaro mongko nembungake sapa Kanjeng Nabi anil ghibta saking kepengin bila hasadi klan dawuh hasad ittisaan krana gawe kejembaran fidzalika ing dalem mengkono takbir. Takbir niku ibarat ngerti ibarat ya apa niku jeneng redaksi. Nah, ini iki lek kiai keren. Jadi Kanjeng Nabi kok gak hasud? Sebab hasud niku cakupane luwih luas daripada ghibta. Meskipun asline sing dimaksud maknane ghibta. Asline ono tok alasane niku. Dadi kok gak nyapa kok gawe ghibta ben. Kok gak hasud? Sebab cakupane hasud niku luwih jembar. Fa illam yakun mongko ora lamun ora ana sapa akhik sapa ikulahu pakin lam yakun mongko ora amun ora ana ikulahu tetep keduwe akhika sing dihasuti meng fiha ing dalem ni amilah apa solahun kebagusan fa'arotta mongko ngarepake sapa sira zawalaha ing ilangi ni amilah anhu saking akhika fadzalika mongko utai mengkono fa lam yakun lahu fiha solahun ikut fadzalika iku fa in lam yakun lahu fiha solahun pengertian kuwi diarani ghairatan ing panase ati. Enek neh iki nikmat kemeng sing dihasuti sing diharapne ilang kemeng nikmat sing enek manfaate kangge wong sing dihasuti, paham ya? Tapi lek nikmat niku enggak enek kebaikane nggih. Oleh nikmat itu Allah tapi enggak ada kebaikan, mamane enggak enak kebaikan kangge wong sing oleh kuwi. Tapi kamu awakmu tetap mengharapkan nikmat kuwi ilang. Iki jenenge ora hasud tapi jenenge panasia. Ini panas. Ya.
Fahadha mengkota ikilah kabeh telu iman gidoh, giroh. Panas hati ini ku cemburu nih lho, giroh nih, ya. Karo apa meng hasud ya, telu iman ya. Wa yuhadha iku alfarku bedo, bedane bainal hadhil khisori ing dalam antaran ikilah pakerti. Yes, tadi enak sindaran kepingin, enak sindarani giroh atau wairah, giroh, enak sindarani hasud. Amma ziddul hasud hasadi anapun utawi lelawanane hasud iku fan nasihatu mongko aran nasihah, as nasihah. Nasihat ilalai bahasanya awal dia ya. Tulisannya ini nasihah. Waya utai nasihah iku irodatu bako ini amillah. Ngarepake tetepe biro-biro nikmati Allah Ta'ala. Ala ahika ingatasi sedulur siro. Al muslimi kang Islam. Mimma sangking perkoro. Lahu kang iku tetep kedue ahika. Lahu kang iku tetep kedue ahika. Fiha ing dalem. Ni'amillah sholahun utai kebagusan. Wali ane utawa sing apik jenenge nasihah. Wali ane hasud. Iku awakmu mengharapkan nikmat sing Allah paring ning nenggone wong liya iku, aku berharap muga-muga nikmate iki iso langgeng. Dan nikmat iku pancen nikmat sing enek manfaate, bisa membawa kebaikan. Utawa apa enek nikmat sing membawa keburukan akeh. Contoh, wong pertamane umpamane uripe rezekine rada seret. Karo Gusti Allah dikae rezeki jembar. Usahane lancar, tapi ternyata malah kabeh keter. Ya, bojone keter. Oh iya lho kan, kadung ngurusi bisnis akeh ya to. Ora oleh-olehan akhire ya, rumah tanggane keter, bini keter. Iki berarti kan jenenge nikmat sing ora membawa ke kebaikan. Sebut jaluk niki ya. Tentunya Pak Yu Rabi jadalah bar Rabi malah saya hancur nang masjid gak tahu nang omah senteni bojone mumet mulai lanang klimprang klimprang nyambut gawe. Tapi biyen berharap dengan Rabi kan oleh nikmat dari iso anu ternyata kenyataane ngono mulai senteni. Orang mulih senen ni, ya. Kita sini kan nikmat senkah membawa kebagusan akhir solat malah keter. Sebab zaman akhir ni ku akeh-akeh wong nyemplung neraka ni ku sebab kena kerabat dhewe. Kerabatnya apa bojone sing selalu menuntut, ya. Wong itu ingin. Akhirnya sing lanang ibadah ora kober. Anake sing selalu menuntut akhirnya wong tuane ora kober. Wong tuane sing selalu menuntut akhire anake ora kober ibadah. Dadi akeh-akeh wong saiki nyemplung neraka niku malah saka wong terdekat. Korupsi gara-gara ya golekne. Ngono ya. Mulane lek situasi wis kaya ngene iki, sing paling apik ora usah rabi. Halo, iya lha wis daripada rabi terus keseret nang neraka. Neraka, we arep mulih karo bojomu senani. Endi hasilnya, ora ganggu hasil gak iso mulih. Enek lho kang nika. Ya dadi sing lanang merantau mulih malah diseteni. Merantau ya ono yane mulih ora nggo apa-apa ora usah mulih. Kata guru gak ngene. Nggih. Iya. Kok bolak-balik krungu kadang malah ngene, "Dik aku gak iso mulih, gak apa-apa, sing penting dikirimi." Ngono ya enek. Dadi wong lanang kaya ngene piye-piye? Diperes tau ya. Nah, lek kita ini kok peluang dingenek nih, ora usah rapi. Ayo mbak, rumakno mbak. Akeh iki ngono peteng desa-desa iki. Awake tok lek gak ngerti agama, ngertine kur dhuwit tok niku dadine ngono kuwi. Ya. Bahaya. Ya ayo gak jaminan. Oh, gak jaminan. Wis rasa mikir ayu pokoke payu. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi
enek nikmat niku sing ora nggawa kebagusan. Tapi niki sing dimaksud neng kene iki nikmat sing nggawa kebagusan dan awakmu berharap muga-muga nikmati sing diparing niku tetep iso langgeng. Yes, muga-muga diparing rezeki lancar tetep karo Allah. Ya, wong ketok ya mboso mundak sugih ya mundak lomah. Ya. Mundak sugih ya mundak sregep ibadahe. Ngono kan berarti kan anak kebagusan. Yes, muga-muga bar rapi di samawa. Sawasawa. Ya, sebab apa rapi yo dhewe senakali mari. Ya ta, saiki malih gelem nyambut gawe sak durunge wis kur udra kudru udra kuduk sepet nyawang. Ya. Ini kan berarti membawa kebaikan. Ya, muga-muga didungane samawa sampai mati. Piraro artine kuwi apa? Samawa sampai mati ya. Bismillahirrahmanirrahim. Din. Fa in kila mongko lamun den takonake. Kaifa na'lamu? Kaifa hale kaya apa na'lamu weruh sapa kita? Annallahu sak temene iku tetep keduwe akhika. Wong sing di oleh nikmat mulu ya. Sing dihasuti utawa sing dinasehati mu. Fiha ing dalem ni'amilah ana solahan apa solahan ana kebagusan. Au fasadan utawa ana kerusakan. Linung sihahu supaya nasehati utawa ngarepake bagus sapa kita ing akhika, ing akhi. Au nahsaduhu utawa supaya hasud sapa kita ing akhi. Piye carane awake dhewe ben ngerti lek nikmat kuwi membawa kebagusan. Ben awake dhewe iso tetep nasihat ngarepake bagus. Utawa piye ampre roh lek nikmat iki membawa kerusakan ben awake dhewe ben hasud darati mengharap ilang mau. Lho lek nikmat iku membawa keburukan, niki malah kon kasut ya. Muga-muga didongakne ilang. Bisa duduk ayo, bujuk ayo kembali, walaupun tak dua-duanya modar. Ahli ya sih. Bukit oleh orang ini, saya itu baca di sini. Salut ahli. Oh. Bisa jadi bujuk ayo, gak tau soal mungkin. Caranya ngerti ini, like, nikmat itu membawa kebagusan, bi. Atau membawa kejelekan. Caranya ini. Fa'lam mongko warwa sopa sirah. Anau sak temene kelakuan iku kot yakunu terkadang ono iku lana tetep kedue kita apa ghalibud dzanni bangete penyono banget niku berarti akeh kaprai penyono wis bangete penyono bidzalika kelan mengkono-mengkono solahan au fasaden wa ghalabatu dzanni utawi kaprai penyono minna saking kita iku tajri lumaku apa wala batudzon majrul ilmi enggon lumakune ilmu utawa power ilmu fi hadhil mawadi ing dalam ikilah pira-pira panggonan summa innistabah mongko nuli lamun dadi serupa apa perkara serupa niku awakmu ora iso bedakne. Iki nikmat gak kebagusan to ora gak iso beda ni. Fa alaika ing atase sira falaturi danna. Mongko aja ngarepake temen sapa sira zawala nikmati ahadin ing ilangin nikmate nikmate wong suci. Minal muslimina saking pira-pira wong Islam au baqa aha utawa tetepe nikmat. Illa muqayyadan angin den pasrahake angin wong kang illa muqayyadan angin wong kang apa ge wong kang batesi ya muqayyad batesi bitafwidi kelan pasrah wasyarti sholahi lan syarat bagusi at-takhallusi apa ge lho anu wi gak ya. Di
litukhliso supaya selamat sapa sira min hukmil hasadi saking hukume hasud wayah sululan hasil laka maring sira apa faedatun nasihati faedai ngarepake bagus. Dadi ngene carane iki enak api utawa perang ini. Terkadang awake dhewe niku duwe penyono, penyono sing kuat. Penyono sing kuat nek kuwi nikmat wi api. Nek kuwi nikmat wi membawa baikan. Nek kuwi terkadang duwe penyono sing kuat nek kuwi nikmat kuwi ana wae niku membawa kejelekan. Kadang wis tanpa dian wis roh dhewe, ya ta? Duwe penyono. Nah. Dan iki berarti ya lek we condong. Condonge penyonomu luwih apik berarti wi nikmati membawa kebagusan. Lek nyonomu ke kok condongmu nenggone elek berarti niku elek. Sebabe apa? Wala batu dzanni min natajri majri ilmi. Mlakune prasangka sing kuat meng, sing banget meng. Niku kaya mlakune ilmu. Ilmu weruhmu lah, pengetahuanmu. Lah kuat, ya berarti sing mbok condongi ya kuwi. Nek ketoke apik, akeh condongi ning apik berarti ya nikmat kuwi apik. Nek akeh condongi ning elek berarti nikmat kuwi membawa kejelekan. Tapi lek gak wedi serupa, dalam serupa niku gak iso memastikan niki apik membawa kebaikan untuk elek. Niki sing selamat malah ya aja mbok karepne ilang. Dalam arti aja mbok hasuti, ya aja mbok karepne tetep. Nabi wis pasrah ne maing Gusti Gusti Allah. Wis nek pancen niku apik ya muga-muga karo Gusti Allah diparingi langgeng, lek paring elek ya muga-muga karo Gusti Allah diparingi ilang. Pasrah ne marang Gusti Allah. Supaya awake dhewe selamat songko sifat hasud dan tetap mendapatkan faedah songko sifat mengharapkan kebagusan nasihat paham ya. Jadi delok keterangan sing saiki iki mau lek enek wong oleh nikmat kok malah tambah elek niku oleh dihasud wong hasud niku kan ben ilang nikmate ben ilang kok ben ndang bali apik mak. Jadi kerudu kasut. Wa amal hisnun nasihati anapun utawi bentengi nasihat ngarepake bagus waliane hasud. Almani ikang nyegah minal hasadi saking hasud iku fawa mongko utawi hisnul nasihah iku zikruma eling perkara au jabahu kang wis majibake ing ma sapa Allahu Gusti Allah taala min mualatil muslimina saking asih-asihan pira-pira wong muslim. Dadi ben bentengi awakmu niku ben gak duwe sifat hasud. Ben awakmu selalu duwe sifat mengharapkan kebaikan, mengharapkan tetepe nikmat. Iku piye caramu? Awakmu kudu eling Allah niku mewajibkan wong niku karo padha Islam kudu saling mengasihi. Lek kono oleh nikmat yo alhamdulillah. Ya. Melok seneng, melok bunga. Nek bungahmu kuwi kan berarti sebagai tandane wis seneng karo kae. Karo wong sing oleh nikmat. Iki perintahe Gusti Allah. Padha Islam iku kudu saling iki lho Pak, saling mengasihi, saling seneng. Kono seneng kuwi yo seneng. Tandane iki jenenge asih. Ya toh, wis pe panganan kok pokoke wareg aku seneng ngene lho. Ya toh. Nggih. Sing lemu kowe Fit, aku turu ra apa-apa. Padahal mangane ya padha. Iki dadi daging, iki dadi taek. Lha apa lek ngising sawi baratan iki lho. Masyaallah, aku iki ya barandan. Kowe adan kok kadang aku nyurung wudu. Nggih. Yeah. Nek adan aku agek wudu.
ngono aku wis teko kene wis salat sunah. Iki sing adane mung teko kene. Iki sakjane lek wudu yo ning ndi? Sing iki yo randang tangi-tangi. Ya Allah. Padahal aku wuduku nang omah mlaku rene kan yo cik-cik glis kowe to kan ngono kae. Yo yo ngising ngetokne isine ya. Subuh baratan plus no. Sowi ora bali-bali. Ya Allah. Paham ya iki ya. Dadi elingo karo wong Islam, padha Islam niku kon selalu asih-asih. Nek kon oleh nikmat awamu seneng, seneng berharap sebab ini anak yo iki rumus iki Bu. Ini berdasar napa hadis nomor aku ya ora paham. Insyaallah lek enek kanca mleh nikmat kok wis seneng, insyaallah ndang ketularan. Ndang ketularan paling ora lek gak ketularan kan yo nyilih yo oleh. Loh, malah yo aja nyilih sing ngono-ngono iki. Kaya montor kanca mendale wae pegel demek tok wis emoh kowe. Blak balik gunta gangge makelar. Nah, pegel ta ya. Ada kan yo krana kowe kan gak mampu, ora gak mampu. Akhire wae areng nyilih gengsi. Aduh pegel ya, apa nyilih sekarang. Ada atine yo pe. Lah wis seneng ngene. Wah, montor mbok gunta ganti kang bebat ini malah seneng. Aku gak iso panggah iki, anu wis rusak karo pakku dandani nek rusak dandani. Lah mantor ra 70 wis saiki jiurit iki ya jagoan. Langsung nyang. Wa hisnu hadzal hisni utawi bentenge ikilah benteng. Dadi ben luweh kuat maneh awak ben luweh jauh saka hasud niku ana benteng maneh. Ik wa hisnu hadzal hisni utai bentenge ikilah benteng. Iku zikruma eling perkara adoma kang ngegungake sapa Allah taala Allah taala min haqqil muslimin min haqqil mukminin saking hake wong mukmin. Wa rafa'alan luhurake sapa Allah min qadrihi saking derajate mukmin wa malan perkara lahu kang tetep keduwe mukmin indallahi saking dalem mungge Gusti Allah minal karomati saking pira-pira kamulyan pira-pira kamulyan to kamulyan al azimati kang agung fil ukba ing dalem akhirah wa malan perkara laka kang tetep keduwe sira fihi ing dalem mukmin minal fawaidi saking pira-pira faedah al jalilati kang agung fid dunya ing dalem dunya minat ta'awuni saking tulung-tulungan wa tazahuri lan tegese ya tulung-tulungan wal jama'ati lan pira-pira kumpulan wal jumu'ati lan pira-pira jum'an sumama mongko nuli perkara tarju kang ngarep-ngarep sapa sira min syafa'ati saking pitulungane mukmin fil akhirati ing dalam akhirat. Fazi mongko utawi ikilah ikilah wi hisnul hadal hisni atau ikilah kabeh nira popo wa nahwuhulan padani hadhi iku mimma sangking perkoro yub isu kang nange ake opo ma'alan nuski ing atase ngarepake bagus likulli muslimin maring saben-saben wong muslim wa yunjika lan nyelametake apa maing sira min antah sudahu yen saking yen to drengki utawa hajut sapa sira ing mukmin fi ni'matin ing dalem nikmat atahu kang paring ing mukmin sapa Allah taala Allah taala iyaha ing nikmat wallahu ta'ala Gusti Allah subhanahu klan mau suci Allah iku waliyut taufik zat kang nguasani pitulung bi fadlihi kelawan kanugrahane Allah. Sing luwih mbentengi maneh, awake dhewe kudu eling nek Gusti Allah niku sangat mengagungkan, sangat jaga hake wong mukmin. Allah niku ngangkat derajate wong mukmin. Wong mukmin niku wong sing duwe iman niku mungguh Gusti Allah niku duwe karomah, duwe kemuliaan sing luar biasa. Krana wong mukmin niku ngono kuwi derajate ing Gusti Allah. Diagungkan hake, mlane gak oleh disakiti, gak oleh dirasani,
enggak oleh diambil hartanya niku pancen karo Gusti Allah diagungkan derajatne wong men. Ngrasani mawon dosa. Nglarakne fisike dosa. Jiku argane dosa. Barang sing dimulyakne karo Gusti Allah aja sampe mbok apa niku mbok harapkan rusak. Gusti Allah ngarepne apik, ngarepne mulya kowe kok malah ngarepne elek. Saya ngono kan wong mukmin niku duwe kemuliaan, duwe karomah yang luar biasa. Dan mempunyai beberapa faedah ya sing iso balik ning gone awakmu. Nggih, ketika kumpul awake dhewe tetep butuh karo kanca-kancane. Nggih. Tolong menolong ya butuh karo kanca-kancane. Ndawe lek kadung drengki kan gengsi jelas. Oh, kepada gak ada masalah tapi lek kadung ya kan yo. Ya, di tangga umpamanya tangga ini suki wali sedang di arang jaluk tulung rono lho wadwi i isin apa mana yang buat ireni wangi roh kere men nulung kono kalau enak wong anu canggam yang ini ngono deh akhirnya kan faedah-faedah yang kudu ini buat dapat i ilah goro-goro ha hasud urung mana yang mengkaitan akhirat wong mukmin itu bisa saling memberi syafa syafa ini udah mulai ya jauh sampai terenggi eling-eling niki nyusrain ini kan aku tua waktu itu sadar kabeh nikmat niku wis dipandung wis didung DWD DWD ya orang buat terenggi nono lah orang bagiamu ya orang nono buat terenggi nono lah karena Gusti Allah orang bakal hilang ya orang iso hilang tambah wih ngenes deh DWD ngenes karpe DWD loro ati karpe DWD ini gak nek gak nek sebabnya jadi kebahagiaan itu kan timbulnya sangka rasa. Nikmat itu kan timbulnya sangka rasa. Nikmat itu krono barang yang dicawis ini karo Gusti Allah diserap dengan alat yang pas. Moto itu kan gunanya gak ngerti. Cangkem gunanya gak mak, ngeman, ngerasaannya enak ilat. Kuping gunanya gak ngerungok nih. Ya. Apa gunanya wong wadon wayu yang dibujuk wayu tapi gak ganti moto. Eh? Kelam. Bojone wayu tapi kowe buta. Iki kan gak ana bedane antara kuning ireng ayo. Kan. Sebab alat sing nggih nyerap nikmat. Pandangan apa sing berupa nikmat nyawang wong ayu ilang. Kowe gak nduk, gak nduk. Akhire kan gak iso nikmat nyawang wong ayu. Dadi antarane sing diserap karo alate niku cocok. Sambel niku lek pas anu ramuane kan enak. Tapi sing nyerap kudu cangkem. Ya sambel doblak nang matamu. Ya. Jare sambele padha tapi sing nyerap sitoke cangkem sitoke moto. Dadi nopal mas. Gastonik nikmat. Rasa. Banyu niki ya sing nyerap ya cangkem. Aku iso ngrasakne seger niku ya selanis. Cocok ana bae cocok mlebune ning alat sing tepat selain ngono oleh penyajiane niku situasine ya ngono kowe nek ngekek ning niki karo ngomong ngomel aku malah gak seto gak enak enak paham nggih bismillahirrahmanirrahim wis titik apa nggih wis titik wi ha hasud sama nek wong lho alam iso. Ning sesuk insyaallah ngaji insyaallah.